Perkarane sampean salat sunat iku apa ya kaya napa ngene ate kadang elek, kakean eling ra di dhuwit terus duha. Dadi eling ra di dhuwit sik terus duha jadi korban, digo alat mancing, digo alat apa? Eling BPKB wae bayar, ingat duha. Elingnya dhisik ndi? BPKB sik terus duha jadi korban. Kita ini wis gak di masalah karena tadi apa? Mana sampai Sidina Umar ngendikan afdhalul ibadah intidharul fardh, afdhalul ibadah intidharul fardh. Api-api ibadah iku arep-arep ana solusi, arep-arep seneng. Seneng iku ibadah, arep-arep tok gitu. Kok kena arep-arep seneng, setidaknya kan nganggep pangeran. Terus kula nu ngaji niku ulama sing paling kula nut dalam kaifiyah ngaji tarbiyah niku Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri niku termasuk madzhabul khamsah, cuma mboten mudawan kitab. Sing nadwin kathah nggih Imam Ghazali. Jadi piyambake nak milih wektu niku, misale ngaji sedurunge dhuhur. Engko nglangkahi dhuhur bar dhuhur. Engko ape asar ya ape asar, engko asar nglangkahi asar. Mergo jarene pas ke ngaji ngenteni dhuhur, dadi ngenteni barang apik terus setane bingung perkara. Itu masyhur kata Sufyan Ats-Tsauri, dia punya riwayat hadis orang Islam itu bisa menaklukkan setan karena baina faridatin qad qadaha wa baina faridatin intadharaha. Sehingga kita ini selalu baik. Kalau balen malih, dia adalah orang termasuk riwayat bahwa Nabi itu nak ngomentari dua sholat fardu itu, misalnya kayak tadi sholat subuh kan, baina faridatin qad qadaha, berarti kayak nglakoni sholat subuh. Setelah subuh kita hidup itu menunggu sholat zuhur. Sehingga setan ini bingung perkara ini bar nglakoni sholat subuh ditakoki, "Ya apa jam 09.00 santai-santai iki lho ngenteni dhuhur. Jam 10 ngenteni dhuhur." Kaku ati setan, ternyata orientasinya orang Islam ku baina faridatin qad qadaha wa baina faridatin intadharaha. Dadi fardu sing dilakoni, mbek fardu sing di enteni. Mulane ke sholat sunat terus, ambek kula ora sholat sunat dhuwur kula ganjaran. Perkarane sampean sholat sunat iku apa ya kaya napa ngene ate kadang elek, kakean eling ra di dhuwit terus duha. Dadi eling ra di dhuwit sik terus duha jadi korban digo alat mancing, digo alat napa? Eling BPKB wae bayar, ingat duha. Elinge dhisik ndi? BPKB sik terus duha jadi korban. Kelakuan. Ya tapi pangeran apian ngono ku ya ora apa-apa. Kita tak warai carane naklukno setan. Cobalah Anda berpikir begitu, bahwa kita ya sebagai muslim itu kita selalu baina faridatin qad qadainaha, misalnya kalau kita qad qadainaha wa baina faridatin nantadhiruha. Jadi sehingga setan nggak punya waktu. Itu hikmahnya sholat dikasih waktu. Ke kue mangan sarapan kok jam 09.00, sing rokok ya rokokan, sing lamun-lamun. Terus setan itu kowe ngono terus ning atimu, pokoke ngenteni Tuhan. Jika setan wis kaku ati tenan. Padahal niat wis dihitung. Jadi akhirnya kowe sholat terus subuh, sholat terus nganti dhuhur. Mergo aktivitas sing ngenteni dhuhur. Engko bar dhuhur yang ngenteni masuk. Lagi rotok kowe. Lah iya. Mulane rai kula rai wong sholat terus najan jarang sholat. Mergo orientasine ngenteni napa? Sholat. Mulane agama iki dianggap sempurna. Dadi kok cukup darani bainal asri wal maghrib ora ana salat sunat. Mergo makruh agak masalah. Mergo mau berasar kowe ngenteni tekane maghrib. Bar maghrib ngenteni tekane isya. Jika kowe ngenteni wong, wong ngopi-ngopi lho ngenteni tamu. Wis padha ngopi-ngopi ngenteni dhuhur, ngenteni wong. Suwene nang ngenteni pinter. Oh iku malah jos nganti mati apa? Ra pinter-pinter. Iku malah gajaran tok. Mergo ora kelaksanan terus dadi. Ya apa kok ngaji ngenteni apa? Oh iku malah gajarane gede. Mergo tambah akhir no. Ini kayak pulsa tanpa batas ya. Mulane kaji terlambat itu sanggepe ana hikmah. Mulane kaji ngenteni 15 tahun. Wah, malah ganjarane wae iki ngenteni. Ane kula mengke syukuran pokoke niati niki nyukuri ayat al yauma akmaltu lakum dinakum. Agama iki dianggap sempurna. Mestine kita ini wis Gak di masalah karena tadi apa? Makanya sampai Sayyidina Umar ngendikan afdhalul ibadah intidharul fard, afdhalul ibadah intidharul fard. Apik-apik ibadah iku arep-arep ana solusi, arep-arep seneng. Seneng iku ibadah, arep-arep tok gitu. Kok kena arep-arep seneng, setidaknya kan nganggep Pangeran Rahman Rahim. Kayak diutang wis bayangno iso nyaur. Misalnya bojo mulai ini bayangno kapan-kapan balik. Misalnya ra balik Allah, sing penting arep-arep apa? Arep-arep napa? Balik. Soalnya di arep-arep ae ora usah tenanan, tepak-tepakan apa. Jadi pokoknya ya wis ora apa-apa ora ditakdir apa. Ditakdir kapal ya takdir. Pokoknya intidharul faraj ngenteni apa? Ngenteni. Pun kula terus mungkin kula wacana sing fikih iki. Maitah iku maknane iku akluha. Wadam lahmul khinzir maknane apa dagingnya celeng, maknane bagian sangka napa? Celeng. Nggih bagian sangka napa? Celeng. Wa ma lan perkara uhilla kang den sembelih apa ma li ghairillahi krana peruntukan nyebut liyane apa. Bihi dadi li ghairillah maknane ngeten to, iki sing digo dalil tiyang-tiyang Wahabi wong manakiban pitik haram. Wong manakiban iku alasane wa ma uhilla li ghairillah, awale disembelih iku ape ra dikekno Pangeran. Ya mosok ono wong nyembelih pitike dikekno Pangeran kan ya ora ono. Kasus-kasus. Jadi namanya ini ngeten wa ma lan perkara uhilla kang den sembelih apa ma li ghairillahi kelawan nyebut liyane apa. Muga napa manane wa ma uhilla wa ma lan perkara uhilla kang den sembelih apa ma li ghairillah krana liyane Allah. Berarti napa? Kewan-kewan sing disembelih go manakiban tinggi tahlilan haram kabeh mergo wa ma uhilla. Ya kasus. Mulane Imam Suyuti nakwil bi an dzubiha ala smi ghairihi, pas nyembelih memang nyebut ora bismillah tapi nyebut ismu liyane Allah, ora kok maknane iku nyembelih demi liyane Allah. Lah kabeh wong nyembelih ya demi liyane Allah. Mosok Pangeran mbok sugoi pitik aneh-aneh. Goblok kok diorganisasi. Wa an tastaqsimu lan ento gawe sumpah sira kabeh. Tatlubu tegese golek sira kabeh al-qisma atau golek bagian, mana golek sumpah teng mriki maknane golek bagian. Tatlubu tegese golek sira kabeh al-qisma ing bagian atau al-qasma sami. Nak qismun bagian sing tertentu, nak qasmun niku apa, kemampuan membedakan. Dan bahasa Arab misalnya qismun berapa itu kelas berapa. Kalau qasmun itu cara bagi. Misalnya kita bojo telu niku bilir itu jenenge napa? Qasmun. Wal hukma lan golek keputusan. Oleh gawe keputusan bil azlami kelawan azlam. Jam'u zalamin fathiza wa dhammiha ma fathillah. Manane kitkin tegese wadah. Pokoke walhasil wong Arab dhisik iku yo wau ya. Nek ape lunga penting atau keputusan proyek penting gawe kertas-kertas dhewe ditulisi amaroni robbi nahani napa robbi, kertas iki Allah ngutus iki, Allah nglarangi, dikocok-kocok dhewe. Kok nak metu amaroni robbi dianggap Pangeran ngongkon ya, nak nahani robbi dianggap Pangeran nglarang, ditulis-tulis dhewe, dikocok dagelan. Kaya kowe lho Kang, wong kejawen kan ya ono, ape lunga paling penting pas ngarepe bluluk ceblok. Wah elek iki balik. Mati rezeki. Kula yo isih di kanca ngono, padahal yo rada kiai. Ape lunga ora sida perkara. Kula pas teko niku iku bluluk ceblok. Malah aneh nak bluluk nambah terus. Berarti alamat elek. Iya jenenge bluluk maslahate yo. Ceblok. Wong ndekne wis ora produktif kok aneh-aneh. Oh, kiai sarap kok. Tapi kadang lho, tatoyur wis kunane kuno. Terus zaman Nabi Adam ngantos Nabi Muhammad, problemnya ngadepi umat ya napa? Tatoyur mana dibahas Quran berkali-kali. Apa inna tatoyarna napa? Bikum mulai riyen ta'irukum semua ma'akum macam-macam ta'ir tatoyur mutoyaroh niku. Karena manusia itu punya sisi yang namanya khayal kan. Mergo nggih wong iku mesti bareng ro wong jubahan terus iku sawangane pantes no dadi wong sing X sing keramat. Sing anut yo ono sing profesor, sing dosen macam-macam. Lah multi level agak rasional. Sing anut yo akeh kiai. Wis kono iku piye? Mergo manusa di sisi napa? Khayal. Khayal. Ya itu manusia, sak pinter-pintere wong di sisi khayal. Nah cuma khayal di zaman dulu melibatkan berhala. Nah saat ini kan melibatkan tomak. Duit barang. Duit barang. Jadi berhalane duit saat ini. Umpamanya Nabi dawuh ngoten zaman akhir Taisa abdud dinar wa abdud dirham. Sebenarnya iku ora kaulane Lata Uzza tapi kaulane napa? Dirham ben apa? Dinar. Jadi gambare Palu Arit niku Pak, duit ini. Ngajar ono sing darani gambare kok. BI yo, kok nasionalis sing logo BI. Nah, seperti itu kita akan repot ya. Makanya napa? Ngendikane Nabi ini at-tiyarah, tiyarah fil khaili wal mar'ah. Umpama iya iku fil khaili wal mar'ah. Jadi wong Arab ketika wis Islam lah, iku yo ngoten, misale golek bojo nak ngene ngrejekeni, sing ngene ngrejekeni, yo macam-macam di definisi dhewe-dhewe. Makanya kan terus ana definisi sing sampean rasa tersinggung ya. Sing jelas sing bahaya ku keriting jadi. Imam Syafi'i itu gak ada cerita, ora usah imani kamu cerita. Lho nek kaya katuke ngombak ora keriting. Ngombak ambek keriting ku beda. Jadi Imam Syafi'i sause alim alama. Sause alim alama niku ngaji kitab Firasat. Kitab Firasat. Tapi ono syaratnya lho, kombinasinya mbek ndi ora apa? Jadi ambek ndi pesek terus mripate sitok. Ketoke angel lah golek sing iya, karena kombinasi mang syaratnya degil kudu kriting ngendhek mripate sitok pesek juling pokoke ngono, pokoke tarife. Sengkuni, Bu. Ya, gambaran sengkuni ngene ya. Baik, singkat cerita Imam Syafi'i itu kan dia ngaji di Imam Malik di Medina. Sausai alim kan pindah ke Irak ngaji teng Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, sahibu Abi Hanifah. Badhe niku ngaji teng Yaman. Nah pas ngaji teng Yaman itu diajari ngoten niku kepataan dek nape mulai ketemu wong seperti itu, apikane ra karuan. Wah pian. Dekne ape adus ora oleh adus kecuali ngenteni digodhogno banyu. Mergo pas iku musim dingin. Anake ning kamar ngarep diusir mergo ben dinggoni Imam Imam Syafi'i daran, wah kitab iki bodoh. Nyatane wong sing wau ndik, ya ndik sing mau sing macam-macam. Ternyata wong apikan. Kitabe meh diobong, mergo dianggap kitab bodoh. Bareng nginep 7 dina ngene-ngene dekne pamit. Imam Syafi'i pamit. Jebule kon bayar. Uang mandi dientung. Kamar sing aku tak rewangi ngusir anakku kok mbok kon gratis. Barang totalan sak dhuwure harga rata-rata. Ya wis kitabku tak gowo meneh perkara. Jadi Imam Syafi'i ya wong lucu dadi aku kebodhon bareng. Tapi kula nu seneng Imam Syafi'i. Kula seneng kotoke. Dadi ulama iku kudu kotok. Kadang ya iso jawab dia nak bantah-bantahan mbek ashabu Malik. Ya bolak-balik iso jawab, tapi metu kotoke napa? Kula wingi pas mulang lare sarang kula terangaken. Imam Syafi'i iku kula gadah kitab. Mani lho, mani ya mani, mani. Mani iku kan cara Imam Syafi'i suci. Suci tenan ora wis pokoke suci. Sehingga suci dibantah deh. Tapi mani iku metune kan kok makhrajul baul. Makhrajul kok iku saudarane suci. Jadi Imam Syafi'i kan nak sarung kena mani cukup ditafrik dikeroki utawa piye, iku wae ora krana najis, krana kowe mungkin jijik atau gak nyaman. Tapi ke salat ra dibantah. Laukana fi nafsihi tahirun. Kula jek apal sing patah. Laukana fi nafsihi tahirun, lakana fi makhrajihi ma yunajjis wa huwa al-baul. Umpama iku tahir tenan. Iku kan lakana fi makhrajihi ma yunajjis. Pas ketika keluar itu kan pasti kena najis karena makhrajul baul. Wa anta taqulu, jare sing bantah ya pinter. Wa anta taqulu law shallaina, ketika kita sholat dan memegang telur, nggih, wa hamalna al-bayda, bayda telur, dan belum kita basuh, itu kan hukumnya gak sah dari Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pertama saiki ana wong sholat nyekel dok sing lagi metu. Jadi Imam Syafi'i salate gak sah mergo mutanajis. Kan lewat niku makhrajur raus gitu. Kalau paham. Kok ibu pinter, ibu pinter. Lah lucune Imam Syafi'i muni iya. Iya rasa perkarane apa? Nggawa najis, nggawa mutanajis. Cara zahir kan terdesak Imam Syafi'i. Dan Imam Syafi'i ku jawab lucu, aku seneng kotok ya. Aslu qaulina, asal usule aku muni suci ku perkarane hadis, ora perkara akal-akalan ngono. Metu kotoke dene. Waduh. Aku ya pas maca iku iki kalah iki paling. Jadi dene ora iso tetep apa? Suci. Suci wong aslu kaulina perkara riwayat ora perkara akal-akalan kias ngono. Dene muni, ya mau terus akhbarona Malik terus ngene nganti tok Sayyidah Aisyah kana tufariku manian apa Rasulillah segera tafrik napa dikerok. Terus fasal la fihi. Nabi salat nganggo klambi. Dibantah meneh. Jangan-jangan seperti ini, jangan-jangan itu khusus atau apalah pokoknya bisa dibantah meneh. Terus bantah Imam Syafi'i ini yang saya senang dari Imam Syafi'i. Kowe iku nek dadi mukmin, kudu ngakoni keajaiban sing diciptakno pangeran. Piye-piye pangeranku mampu nggih barang suci saka barang najis. Jadi maksudnya kowe nek kadung dadi wong mukmin sing waras. Terus tapi masalahnya ketara nek dia orang Quran, dia memang terkenalannya Quran, hafal Quran mulai alit. Mulai alit hafal Quran ora kowe hafal gedhe opo. Lali. Lali kena BPKB. Kena kreditan ya apa? Tuntas ya. Imam Syafi'i maca iku. Wa min ayati qudratillah iku gawe labanan kholisan saika iso. Padahal min beni farsin wa dam. Sedene cerita. Kowe iku nek dadi wong mukmin mesti ngakoni kudrahe Allah Ta'ala. Saiki Allah iso gawe barang suci padahal yakhruju min beni farsin wa dam. Terus dene maca ayat wa innalakum fil an'ami la ibran nusqikum mimma fi budunihi min beni farsin wa damil labanan kholisan saika. Ngamuk. Menang akhirnya sing. Tapi dia nanti terdesak cara hukum kias habis dia. Ngamuk. Tapi Allah tetep iso. Tapi Mas Syafi'i KPS tunggal. Dekne iku nek wis ngadepi sahabat niku tas. Jadi Mas Syafi'i nanti dibantah juga sama ashabnya. Akhirnya dia cerita, termasuk dalam kudrohnya Allah adalah kemampuan mengeluarkan barang suci dari barang najis min fardim wa damil. Jane ana labanan kholisan. Ini kan jarak raus najis dam najis. Tapi Allah nyatane iso ngetokno labanan kholisan sa'ikhal syarib. Imam Syafi'i tapi bagusnya itu dia kata beliau, saya berfikih sesuai yang saya mampu dan saya akan mengkiaskan sesuatu yang harus saya kiaskan. Tapi ingka anak ahadun ashabi Rasulullah tidak seperti ini, kamu boleh ikut sahabat. Meskipun saya mengatakan fi'luhu atau fi'lu ba'di sahabi tadi tidak hujjah, kata beliau tidak apa. Misalnya begini, beliau mengatakan kalau sholat itu harus niat, kalau niat itu harus ta'yinul fardiyah, ta'yinus sunniyah, kalau sunat yang ngomong sunat, kalau berdua. Juga ta'yinul rokaat, kalau kamu sholat duhur itu berapa rokaat? Kalau 4 ya 4, ya kan ada kemungkinan kosor, bocah ngaji ora tenanan. Misalnya kowe wis kadung niat papat kok kosor kan nggak boleh, atau niat kosor jebul itmam karena nanti tidak sesuai. Ya. Sholat sunat juga gitu, misalnya sholat malam ya kamu harus pastikan taktek masna-masna dipotong per 2 rakaat apa terus gloyor sholat apa tambah apa tasyahud awal ya. Dibantah sama Imam Syafi'i tapi apik ngoten. Terus dia cerita, kecuali yang melakukan itu ba'du ashabi Rasulillah, aku taslim. Termasuk dia cerita Abu Dzar itu nak sholat itu suwi. Wis sepuh sholat itu suwi. Suwi digojlok mek tabiin, ya Abu Dzar den tadri kam sholat. Jenengan ngertos mau pinten rakaat pinten sholat jenengan. Itu sholat itu suwi, wis ngono 8 10 seralere wong sepuh wis sholat. Takoki, tadri kam sholat. La adri. Aku yo ora roh. Lah terus niate sebut jawe tapi walakin wa yadri. Aku ora roh tapi Allah pirsa sing penting iku pangeran. Wong sing biji iku pangeran. Sing nentakno ganjaran ora ya pangeran. Penting iki jurine roh. Rono ya. Jadi makanya Abu Dzar ketika ditanya, makanya ini kan beda ya. Sahabat dengan tabi'in itu sudah beda. Sahabat itu lebih lugu karena dia saking parke pengirannya. Ya lugu sekali. Itu tadi la adri, tapi walakin Allah yadri. Makanya kata Imam Syafi'i apa? Qaulus sahabi laisa bihujjatin. Pendapat sahabat itu tidak mesti harus jadi hujjah. Karena kalau kamu mengikuti 1-2 sahabat, kadang mu'dhamu ashabi Rasulillah atau jumhur ashabi Rasulillah tidak seperti itu. Makanya masyhur. Imam Ghazali ya sopan-sopane wong. Ketika ngomentari Abu Dzar dengan cara kefiah yang enggak lazim. Terus dia dianggap, tapi kamu berani Abu Dzar begini-begini. Jawab Imam Ghazali, wa Abu Bakrin afdalu minhu ittifaqan. Nyatanya kelakuannya ra Abu Dzar. Karena Abu Dzar itu masyhur, dia anti pemerintahan, dia khusyuk, dia ngelawan pemerintah, masyhur ya. Dia orang yang apa ya, yang keras sekali. Itu kan jadi apa? Jadi perdebatan apa boleh kita ngikuti sahabat yang seperti Abu Dzar. Kata Imam Ghazali ya, pokoknya kalau sahabi laisa bi hujjatin, kalau sahabi itu tidak harus jadi hujjah karena itu kadang ba'dun, hanya apa? Sebagian yang lain kan enggak. Ya taruh saja lah, misalnya kita dalam kiroah, ya, meskipun sanad kita sampai Abdullah bin Mas'ud, tapi dalam muawwidzatain kan kita ada ngikuti beliau. Meskipun kita sanad kita sampai Abdullah bin Mas'ud. Karena beliau tetap baca wadzakari wal unsa, jadi kiroah saja. Apa? Sebenarnya wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla. Kalau kita kan wa ma khalaqadz dzakara. Tapi Abdul bin Mas'ud itu tidak mau, dia tetap muni wadzakari wal unsa. Dia kalau baca ada wassariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan minallah. Dia bacanya aimanahuma. Makanya Imam Suyuti, wes ana sahabat tetep ana kramate, ben kok ora ana gunane apa. Akhirnya masyhur itu, qiraah syadzah itu tidak boleh dibaca, tapi boleh sebagai mufassirah lil qiraah al masyhur. Coba kalau kita tidak punya qiraah syadzah, Nabi hanya ngendikan, Allah hanya ngendikan wassariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma. Maka potonglah dua tangannya, aidun itu jamak yadun. Berarti kalau ada maling dipotong karo-karone. Baru kayak qiraah syadzah Abdullah bin Mas'ud faqta'u aimanahuma, harus tengen, tidak dua. Nanti kira usah kecangkeman, tetep asal sahabat itu ono barokah. Piye-piye zaman Nabi Sugeng unzilal Quran ala sab'ati ahruf. Tapi kan sinau ngono kan ngentekno wektu. Ora sida mikir BPKB. Kan cara kula wong alim apik ra diutang ya, yakin ra sida mulang. Wong alim spekulasi bisnis barang malah lara. Kula mboten kepikiran mergawe macam-macam. Maksudnya ya semua mergawe sing aman lah, sing mboten gawe aman ya pangeran niku sing aman niku. Aman rapati kenal kan ya angel. Masya Allah. Oke. Paham ya, terus kula terus nabi. Qidhun utawa qadhun bikasril qaf shaghirun, tegese qidhun maknane ada atau qidhun maknane ada bikasril qaf ada shaghirun kang cilik la risya lahu kang ora ana apa ris niku napa bulune iku maujud mergo ada riyen kan saking napa kulit. Nggih wala nasla ya ora ana lancipan-lancipane iku maujud. Terus pokoke wadah sing normal iku. Wakana lan ana apa aslam iku sabatan iku ana 7. Ing dasa danil ka ing dasa dinil Ka'bah. Di ana ing napa penjagane Ka'bah. Ya alaiha iku ing atase ikilah aslam a'lamun te ana pira-pira jeneng. Wa kanu lan ana sapa ahlul jahiliyah yuhakkimuna. Iku gawe keputusan sapa ahlul jahiliyah ha ing ikilah aslam. Fa in amarathum i'tamaru. Nah azlame iku ngongkon padahal ya digawe dhewe. Nak ngongkon hum ing wong napa kafir utawa kufar Quraisy utawa kufar Makkah i'tamaru ya padha nurut. Iktimar maknane nurut, maknane diarani muktamar, napa konferensi utawa nurut urusan bersama jenenge napa muktamar, keputusan bersama itu disebut muktamar. Wa inna hadhum la menyegah apa aslam hum ing kufar Makkah intahu mongko padha nyegah leren sapa kufar Makkah. Dzalikum fisqun utai kabeh iku fiskun iku fasik ai khurujun tegese keluar ane taati sange taat. Mohon iki mulai badan kula ngaji niki setengah jam malih. Bar iki bodho tenan. Tapi nak gelem nganti subuh lho, ora usah salat. Jamak no. Al yauma ing dalem iki dina ya isa dadi putus asa. Wa nazala lan tumurun niki peringatan di kula jenengan kegeman gedhe fikih ora cocok langsung meneng. Mergo al yauma akmaltu iku dibarengno mbek ayat fikih hurrimat alaikumul maita. Iku menunjukno nek fikih itu punya posisi yang luar biasa dalam apa? Islam. Kula wingi ngaos teng Bojonegoro niku sering matur ngoten. Kelemahannya ilmu tasawuf itu enggak jelas. Ya itu tadi misalnya kita akan ngomong senyum itu sunnah. Ya senyum itu sunnah. Ya sudah senyum itu sunnah. Misalnya kalau ketemu Gus Afif senyum, ketemu Wak Tegan, itu kan keadaan normal. Lah saiki senyum lonte. Ki ape darani? Sunat. Senyumku ibadah. Berarti wong paling ibadah iku lonte, mergo sering. Makanya kita butuh fikih, karena fikih ini yang memastikan hukum. Senyum itu piye? Delok-delok sik. Kayak pokoke ngono. Jelas iya, delok-delok sik. Nak senyume maslahat sunat. Nak senyume ngajak maksiat haram. Mergo ما يؤدي إلى الحرام haram. Makanya kita butuh fikih. Kalau nuruti tasawuf kita dik senyum itu sunat. Ngekeki wong yo sunat. Kan saiki hidung belang ngekeki. Lonte. Kowe muni sunat pisan. Terus nutupi aibe wong mukmin iku sunat. Nek ana copet aja laporno, ono maling aja lapor. Suwe-suwe KPK ra nyekel wong. Mergo nutupi aibe wong mukmin iku sunat. Nah, fikih tidak bisa, fikih itu tegas. Makanya kita butuh fikih. Meskipun hati kita tasawuf, tapi butuh fikih. Kayak kula darani sampean ngaji ini, tetep udah darani sunat, fikih kenapa? Fikih. Mbak jerone piye ra? Jadi fikih itu lebih tegas. Meskipun kita ya butuh tasawuf, tapi tasawuf tidak bisa menjawab misalnya senyum gitu. Namun hukumnya sunat keren. Nah, sunat itu ibadah. Berarti wong paling sering ibadah itu ya wong ngono iku, mergo sering senyum. Lagi musola sampean ngamuk perkara muridé maca fan jabasat, fan khobasat. Ya wong tak. Kono lonte ra tau nyentak wong, anane mok senyum. Berarti dia ibadah terus. Kiai ini. Kiai ini ora tau ibadah. Ya kasus kok ngono ora iso kan. Mulane nggak bisa, ilmu tasawuf itu harus masih dikawal ilmu fikih. Karena fikih ini aturannya apa? Jelas. Jelas. Nah, muni tajibu, muni tasihu ya tasihu. Meskipun ya tadi kita juga mengontrol ya, mengontrol ilmu apa? Fikih. Enggak, fikih pun kita kontrol bisa. Misalnya contoh gampang gini, saya kemarin ditamuni Habib dari Malang. Dia cerita, dia orang alim. Apa saya bisa mengkhilah dalam proses fikih yang tadrid, yang proses? Ya kita harus mengkhilah. Saya itu pernah Jumatan di Purwodadi, zaman saya masih sering nopo ngebis, kalau lalah pas 11:30 sampai Purwodadi, mandek. Ini gue sama masjid, Gus, itu hanya orang tak hitung mau 16. Ya Jumatan. Nah cara fikih kita, fikihnya Imam Syafi'i kan atamu haduron, mereka harus sholat duhur karena tidak sempurna berapa? Arba'ina rojulan, rojulan sing akhroron baligin mustautin. Santri ra iso ngesano Jumatan cara fikih napa? Syafi'i. Harus mustautin bukan mukim apa? Tapi ketika saya komunikasikan sama imamnya, kalau santri, Pak kok mboten duhur mawon mboten napa? Mboten purun, Pak. Mergo Jumat-Jumat kok duhur. Alasannya jebule masuk akal. Jumat-Jumat di duhur. Nah, Jumat-Jumat yo. Wah, mata. Ini baru kayak bodoh mau gitu. Pede wae. Kayak bodoh. Nah, kan seperti itu. Akhirnya ya. Nyatan Pak, pokoknya kapan-kapan harus yang tangklet, pokoknya sampean ngeten iki pokoknya ana kauge. Karena tadi Imam Syafi'i mengatakan 40, itu tidak ada hadisnya. Punya pikiran beliau 40 itu lam yakhlu min nabiyyi apa min waliyin kada wa kada, mesti salah satu ya lam yakhlu ahadun minhum, mesti ana sing wali macam-macam. Terus Imam Malik, Ahmad bin Hanbal pokoknya jamun. Jamun aja loro lah, pantes-pantes ya 12, 6 pokoknya apa? Napa? Jamun. Jamun itu kelompok napa? Abu Hanifah lah para lagi nggak wajib Jumatan ning desa. Kalau gak kota besar nggak wajib. Nah, pertanyaannya begini, yang dalam konteks apa? Tadi apa? Jumatan itu. Lalu ketika kita mau tidak mau harus intikal mazhab. Dan cara Fathul Mu'in al-ami ulama madhaballah, dari awal orang awam itu dianggap saja tidak punya mazhab. Wis pokoke kono-kono wis melok ora oke. Lho kula nu nate iki, kula dikonco. Riyen cah dalem sarang, cah dalem. Melarat, ya ora ganteng bocah melarat. Lah lah ya ora ganteng. Ini kandha kula. Pemimpin wong nek ora ganteng kangelan Gusti. Dia itu di pedalaman Kalimantan, dia ikut illegal logging atau apa, pokoknya zaman itu kan terus ya, banyak. Itu ya gitu, pekerja-pekerja di situ tuh banyak pekerja kayu. Itu kalau Jumat dijak ndur nggak mau, maunya Jumatan, padahal nggak ada yang mustautin. Zaman itu ngono telepon Gus, dia nyurati saya, Gus, pokoknya aku tak turuti Jumatan, sampai nih tanggung jawab saya, yo. Karena kalau dulu itu memang belajar Mizan Kubro, belajar Madzhabul Arba'ah. Kalau pun menduga perasaan kita itu tidak enak, mosok Jumat-Jumat. Aduh. Coba itu di kapal-kapal pesiar, kapal-kapal yang itu kalau Jumatan ya Jumatan tuh nedek gitu. Padahal itu musafir semua. Nggih, mboten mustafir. Iya, ora mustafir, ora musafir. Kadang mau buron barang macam-macam. Karena pikirannya mau Jumat-Jumat kok. Duhur. Aneh wae apa? Aku nak takoki, lha ke jawab cara fikih ta cara rasa? Nak cara fikih ya ora sah. Tapi nak cara rasa wis sah, kita harus Jumatan kok gak sah. Makanya kita itu butuh, makanya saya seneng ya kayak kita mau tidak mau harus belajar fikih. Ya tadi kita ngikuti talfiq, talfiq yang didefinisikan kitab Mu'in tadi. Talfiq itu yang masalah hanya kalau fi qadhiyatin apa? Wahidah. Bahkan wudhu dengan sholat aja dianggap ini apa? Wudhu dan sholat itu dianggap itu di Mu'in yang di belakang-belakang. Wudhu dan sholat dianggap ini karena nanti Imam Syafi'i hanya ngomentari wudhu saja, Abu Hanifah ngomentari wudhu saja, nanti sholatnya itu beda. Tapi kalau sholat faqot ini dianggap satu qadiyah. Jadi misalnya Fatihah sampean gaya Hanafi, terus tumakninah gaya Syafi'i, terus aurat gaya Hambali. Imam Ahmad tuh ya lucu, sekhusyuk itu namanya ngangkat aurat tuh paling longgar. Jadi kadang barang masuk akal itu kadang ora bener. Ya pikiran Ahmad Hambal tuh ngene, pokoknya nak wong iku apike ya kelambenan iku mulai surah mbek rukbah. Tapi masalahnya Nabi ngendikane aurat tuh mabena surah wa rukbah. Jadi kalau aku mending ngene lho, cara takoki. Seluke ndi? Ya seluke ku antarane pandangan ambek lasem. Mosok pandangan ambek lasem seluke kabeh. Problemnya Nabi ketika ngendikan aurat itu muni ma bena surah. Tapi aja anut lho ya. Kok gak kewaliran sesat ya. Nah, ini kan cerita-cerita ilmiah, ora usah lebokno ati. Makanya dia longgar. Mulane kula nek ana wong wis kathokan cekak, terus sarungan, terus sarunge dhuwure pupu iku ana kecos rokok. Terus pas tahiyat misalnya pupune ketok lewat cosan apa rokok. Cara kula ana asal dekne cek kathokane. Ana kemungkinan sah karena tadi aurat seperti itu ada kemungkinan sah cara Ahmad. Menang aja sempakan. Nah ini cerita ya. Jadi kalau nuruti akal, ma itu kan aurat itu apa? Ya antara surah dan rukbah. Nah, kalau Imam Syafi'i mesti bener ya karena aman dia. Pokoknya yang mbok tutupi mabena surah ilar rukbah mesti aman. Cara ana wong takok alamat, sluke iku pundi? Es kono golek pandangan nganti lak semak ketemu. Dadi bang repot. Timbang apa? Makanya ini ya, makanya masyhur itu di kalangan mazhab. Kowe nak nuruti mazhab aja nuruti akal tok. Kalau nuruti akal tok, mabena surah ilar rubah atau mabena surah warubah itu pasti tidak semuanya. Nak nuruti akal. Tapi nyatanya lam yu'rof. Makanya ketika ulama-ulama, nyatanya tidak ada salah satu sahabat Nabi tabiin sing sholat kathokan cekak. Bal-balan tapi. Nah kalau seperti ini ya sudah. Kita nggo ketika kondisi darurat, darurat mau kan? Salah wong biasa rokok sukun kretek. Awam bisa non tambahane. Awam. Awam. Salat kathokan cekak, pas salat kok sawangane pupune dhuwure dengkul iku kena nopo? Rokok. Rokok wis meneng ae ngono ae. Ibu-ibu ngalim ngono ae. Ibu-ibu ngalim. Lah piye muni rasa ora salat meneh malah. Malah perkara tok wis wae basyiru wala tunafiru ngono ae. Tapi nak kita wis keceluk kiai ono sing nyucep barang bangkune. Sing bebas sah ngono ae. Pokoke nak kita ya kudu luwih napa ikhtiar. Tapi itu kan masyhur ning kalangan ahli hadis. Nabi itu pernah inhasara fakhidu. Jadi Nabi nanti jaga Nabi Abu Bakar Umar ketok fauqa rubah sidik berarti wis kategori fakhid pupu. Makanya Imam Ahmad kan perdebatan halil fakhdu aurat apa enggak, karena Nabi pernah jagungan itu. Tapi itu kan fi ba'dil ahyan, kata surahul hadis problemnya itu kan fi ba'dil ahyan, hanya pernah terjadi. Hanya pernah terjadi ya bodoh kan, kadang-kadang kiai alim kan ya cincing-cincing, kadang ya kedura macam-macam. Makanya ini kan repot kalau sudah madhab ini kan sudah, makanya kita apa ya? Makanya jadi ngalim rugi kan harus serut terus. Bayangno misalnya sing alim terus atine elek, ora umat dadi korban. Sing alim waras gak apa-apa malah golek sah wes. Demi umat apa? Wa nazala nang tumurun yauma Arafah ing dalem dina Arafah. Apa ama hajjatil wada'i ing dalem tahun hajjatil wada' apa ayat al yauma ya isal ladzina kafaru min dinikum. Jadi berita gembira dawuhe pangeran al yauma ya isal ladzina kafaru min dinikum. Al yauma mulai hari ini ing dalem dina iki ya isa wis putus asa. Sapa alladzina kafaru. Sapa wong kafir min dinikum saking agama sira kabeh. Mulai hari ini wong kafir wis putus asa, ora bakal yakin, ora bakal duwe keinginan iso ngrubah wong Islam dadi kafir meneh. Mulane ditinggal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Islam ku aman nganti saiki mergo dijaga Pangeran. Wis al yauma ya'isal ladzina kafaru napa min dinikum. Wis masyhur. Pokoke agama Islam ku aman. Sing urip ning Inggris wae aman, men urip ning Indonesia. Sama aman, wis zaman saya bukten. Mulane kula bola-balik ngawas kiai mati dek wedi Islam piye, tinggal Wali Songo ya Islam ya apik-apik. Padahal kita Wali Songo ora apik. Wali Songo. Tinggal Wali Songo ya. Mana tinggal kowe, nah, tambah apik. Lah sing tukang mungli wis mati. Nah, malah kiai ini kowe kakean apa? Tarian apa? Wis biasa ya Kang, mergo agama wis dijaga Pangeran al yauma ya'isal ladzina kafaru min dinihim. Mulane dawuh Sayyid Muhammad, kena apa kita darani tawasul mbek Nabi ku oleh. Mergo wong kafir setan iku wis qad aisa ayyub bada fi hadhil ardh. Setan wis putus asa nak iso posisi disembah ning Mekah Madinah. Jadi tuduhan Wahabi bahwa kita tawasul ning Nabi itu sama dengan menyembah Nabi, dawuh Sayyid Muhammad itu bohong. Bohongnya adalah zaman Nabi Sugeng wis dijamin bahwa gak ngarah setan duwe kesempatan dadekno makhluk disembah ning Mekah napa Medina. Artinya wis aman. Kenapa kita khawatir wis dijamin Nabi itu gak akan terjadi? Jadi, paham ya? Sama seperti sekarang. Nah, cara Mbah Mun, ana kiai dek tirakat ben dadi kiai, cara Mbah Mun bahlul. Agama wis diurusi Pangeran, kok tirakati barang lha opo. Ini dalilnya gini, ki agama itu wis tamat, wis apa sempurna maksudnya. Tamat itu wis sempurna. Tamat bahasa Arab lho ya, ora tamat basa Jawa. Paham ya, mergo dawuh Allah napa al yauma ya'isal ladzina kafaru. Sampeyan iku kudu ya. Sampeyan saiki delok wae. Indonesia dulu itu Hindu dan Buddha, dari gak ada Islam sama sekali, terus ada Islam. Nah, ning Jawa lewat Wali Songo. Dari Islam minoritas kemudian mayoritas, dari umat Islam yang dipimpin Murdani, Sudomo macam-macam. Sekarang jadi umat Islam yang memimpin. Saiki ku pejabat strategis non muslim aneh. Jajal presiden kok non muslim, wangel kepilih. Nggih mboten? Tetap angel. Ini mas, kok kayak apa kita? Kita di Indonesia kan dengan negara Islam, tapi golek bupati gubernur yang non muslim, nah asal saya masih nggak Papua lah ya, nggak Papua, nggak NTT kan hanya Papua sama NTT yang terus nah ini kono liyane tetep Islami ala opo wis ora penting, sing penting napa? Islam. Paham ya? Mergo wis napa al yauma ya'isal ladzina kafaru min dinihim. Cuman kudu iman, kudu percaya. Al yauma ing dalem iki dina ya isa wis putus asa sapa alladzina kafaru wong sing kafir min dinikum saking agama sira kabeh. Antat adin to murtad sira kabeh andu saking hadat din ba'da tomaihim sawise kepingine wong kafir fi dzalika e fi dukhulil ladzina amanu di dinihim e fi dzalika e fi dukhulil ladzina amanu napa fi dinihim. Mereka pernah tomak orang Islam masuk kafir napa? Orang Islam ini lho waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa napa sawa'an. Tapi sakniki pun putus asa. Lima krono perkara ro kang padha ningali sapa kufar min kuwati saking kuwate Islam. Wong kafir ya putus. Oh putus asa. Saya pernah punya teman yang non muslim cerita ya. Sidang-sidang di Vatikan tuh Pak Bah. Dia pernah neliti di Vatikan. Sidang-sidang di Vatikan itu sudah bagaimana cara mengalahkan umat Islam. Sudah enggak cara mengkristenkan karena sudah jadi sampai ada sidang cara mengalahkan karena Islam itu enggak terkalahkan. Bingung tenan apa ngalahno apa. Nanti di sidang dong, nanti di rapat. Ya bingung tenan. Mulai pemain bal dhisik niku pemain bal iku nak poso ora oleh poso. Nak wis salat ora oleh salat. Saiki sing duwe wong Islam. Sing duwe iku Sulaiman Al-Fahim muslim. Saiki Manchester City di masjid kenapa dadi adzan ning kono. Iku pemaine nak Islam ya salat ya jamaah. Dhisik masalah. Terus dituku kope. Ya wis pemaine nak poso ya poso salat malah digak nang masjid. Dhisik pemain muslim ku kangen. Saiki Zainuddin dadi pelatih. Zidane jenenge Yazid Zainuddin. Karena ilat Prancis dari apa? Zidane napa? Zidane. Iku wong turunan Aljazair. Oh, akhirnya. Lala yo barokah, juara champion macam-macam. Barokah. Lha nggih kula nu nate maca sejarah Spanyol. Tulisan El Barca itu cek nganggo Al Barokah. Terus kena ilat Spanyol El Barca. Karena 100 tahun jadi negara. Islam. Wong Mbah Mun nate rawuh teng Spanyol, salat teng masjid Real Madrid. Teng Real Madrid ono masjid ono 100 tahun lah. Imam siapa, Ibnu Malik Al Andalusi itu pernah lama sekali di. Terus Imam Qurtubi yang kitabnya saya baca tadi tak bela itu Qurtuba, Qurtuba itu Cordova, Cordova itu Spanyol. Terus Khawarizm yang menemukan aljabar itu orang Spanyol yang menemukan angka nol. Angka nol itu butuh ditemukan di sini. Mereka wong dhisik roe angka 1, 2 nganti 9. Nol itu fungsinya apa? Ternyata sebelum 1, misalnya setengah kan harus 0,5. Itu harus ada yang menemukan nol. Ini misalnya darani masih orang barat jenenge aljabar no. Karena yang menemukan ini wong Islam. Nah, dulu wong Islam wis pinter gawe jabrul mungkasir, misalnya di Faroe, di mana kan ada muwafaqah, ada mudakholah, ada apa-apa, wis biasa jabrul apa? Mungkasir, bilangan pecah iso digenep. Jadi mulane kaya aja bodho nemen-nemen cah iki rusak Islam. Jadi napa? Ya, kasus. Nah, zaman Sayyidina Ali Sugeng ini pun saged aul, padahal zaman Imam Syafi'i, Imam Sayyidina Ali itu pun saged apa? Aul. Padahal aul rot itu masalah faraid itu wis bulet. Jadi tiang pinter wong Islam itu wis luar biasa. Terus zaman Sayyidina Umar bisa nalukno napa? Palestina. Padahal Romawi kayak gitu kuat. Nah, dengan posisi seperti itu, al yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum. Nah, saat ini malah ketok. Donald Trump tuh benci umat Islam, tapi di orang Amerika tuh demo bela umat Islam. Itu umat Islam itu gak terkalahkan di mana-mana. Ane kula suwun nggih, sing ngaji kula, sing seneng kula aja geman gedhe wong Islam sing jahat. Wis ora cocok lah. Piye-piye ciri utama kemenangan wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Dulu ketika Anda dipimpin non muslim kowe kuwatir Islam diapa-apakan. Saiki pangeran nuruti kekhawatiran kiai-kiai. Wong soleh-soleh pejabat dong muslim. Sekarang pejabat muslim kayak cek kecangkeman neh. Cek seneng mulai kecangkem. Nah iya zaman kita nyuwun sewu dulu dipimpin Nurgali, dipimpin JB Sumarlin kan do kuwatir. Kuwatir me sampean soleh dituruti pangeran ya. Terus saiki lala pejabat banyak yang apa? Lho kok cek kecangkeman. Lha nuruti kowe cek angel. Piye-piye di antara ciri kemenangan itu wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Bahwa kita sudah tidak ngalami rasa takut. Saya pernah ikut seminar internasional sama orang-orang yang kayak di Thailand, di mana itu Myanmar, di kalau Myanmar kan punya apa? Marawi ya, Pak? Marawi ya. Kalau Thailand punya Phuket ya. Kalau yang Filipina punya apa ya? Rohingya ya. Rohingya ya. Myanmar ya. Pokoknya itulah yang itu kan cerita pakar-pakar mereka. Islam masuk wilayah Melayu itu bareng ke Rohingya, ke mana itu? Marawi, terus ke mana itu? Phuket, Patani, kan bareng. Tapi umat Islam Indonesia itu gara-gara kiainya dua alim fikih cepet bikin kerajaan, ikut politik macam-macam. Sehingga kita tahu itu ini waliul amri, kita tahu-tahu ini jadi waliul amri, kita mimpin negara, apa? Nah yang di Thailand, yang di Myanmar itu udah milih tasawuf, gak ngurusin negara. Ngerti-ngerti sing mimpin non muslim. Makanya kalau suwun masih sampean khusyuk lah, itu juga. Makanya saya bilang, hati mulai tasawuf, tapi kalau fatwa harus pakai fikih. Ngono terus aku ngomong mau jarak rumangsamu nglindur. Pak. Jadi kowe ora kudu melok politikus, selain ra dadi ya ora bakat. Tapi kira usah gede, nak misalnya do menghindari kemudian sing mimpin non muslim itu ya bengok-bengok. Kayak kasusnya Patani, Thailand, Myanmar, mana tadi? Kula nanti teng Bangkok, nangis tenan. Yang dikirim ke Patani dulu teman akrab saya, diskusi panjang lebar, ini nangis tenan. Di antaranya dulu karena menghindari kekuasaan, apa? Menghindari? Padahal janjinya pangeran ku la yastakhlif apa wa'ada wa alladziina aamanu minkum wa 'amilus sholihat la yastakhlifannahum fil ardi. Kita pasti diberi khilafah. Meskipun gak HTI lho, khilafah ini pokok kasus mah. Kowe oleh gedeng HTI tapi aja gedeng bahasa khilafah, iku bahasane Quran. La yastakhlifannahum fil ardi. Lan kula nek gedeng ya iya iso ora cocok kok HTI. Setuju khilafah, waduh, iku bahasa sing aku bahasa itu orisinil, Pak. Orisinil. Nah. Di antara kemenangan adalah janjinya Allah kita yang mimpin, kita jadi khalifah. Kemudian di antara nikmat lagi, kita nggak takut lagi karena umat Islam banyak, terus kita happy, tiap alun-alun ada masjid, pejabat ra solat sing isin saiki. Piye iki jajal? Kok kowe cek kecangkeman bang cek angel lho. Iku hasud ta saking apike wong. Ini jelas ayat wala yubaddilannahu min ba'di khaufihim amna. Rasa takut itu hilang. Coba sekarang nyuwun sewu kamu, andekan kamu orang Thailand, susahnya kayak apa? Khauf di Patali. Itu mereka diskusi, rumusnya Pak Bahak, kita ini terlambat mengapresiasi fikih tadi. Kalau orang fikih kan jelas, misalnya fatanya Fath Mu'in. Ono calon lurah dolim, kowe soleh, wajib labu, kowe wajib kompetisi dadi lurah. Walau bibadril mal. Bahasa halusnya nyuap itu badrul mal. Tak warai basa halusnya wae. Nyuap. Lah perkarane nek sing dolim tuku kira tuku menang semua. Dolim. Dolim, desa rusak. Nek sing menang kowe kan soleh. Kan muk rodok rusak. Ya nek rusake itu rusak kan, tapi napa? Lah ya Mu'in niku cek pinter e. Zaman Mu'in, tentu Mu'in ngikuti Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami ngikuti gurunya Zakaria napa? Al-Ansari dan seterusnya. Itu wajib ala soleh tolabuhu walau bibadril. Itu jelas ditulis di Kitabul Qadha. Orang soleh harus ikut kompetisi meskipun harus bayar. Coba bahasa nyuap. Boleh no bahasa halusnya nyuap ya, Pak. Tapi aja terus kowe ala-ala suwam neraka. Yes biasa wae no. Makanya kita ini butuh ngaji, saya ulang lagi. Tasawuf itu boleh, tapi nggak boleh untuk fatwa. Kalau untuk fatwa nasibnya nanti kamu kayak di Thailand. Rohingya, Patan, ngeri. Coba sekarang Indonesia sama Malaysia. Malaysia sama, umat Islamnya tuh ambisius mimpin. Mahathir Muhammad terus apa. Kalau nanti seminar tentang Malaysia. Di Malaysia itu ada Universitas Islam Antar Bangsa. Indonesia kan baru sekarang mau dibikin. Karena kan ada universitas internasional. Kalau di Malaysia sudah ada mulai dulu. Kalau nanti diundang kurang ora sampean lan ngundang kula. Kurang kenal ya. Itu di situ memang digodok gimana supaya umat Islam tetap memimpin. Padahal di Malaysia itu Cina dan Jawa dan Muslim itu sepertiga. Sepertiga Muslim, sepertiga Chinese. Indonesia kan Cina nggak sampai 10%. Masih gampang lah mimpin di Malaysia itu sepertiga Chinese, sepertiga India keling, sepertiga orang Melayu. Tapi gara-gara mereka pinter semua, Mahathir, terus apa, Badawi. Terus sekarang apa Tengku Abdul Razak itu dibikin konstitusi, memang PM itu harus yang untuk restu raja. Udah raja itu orang Muslim, kabeh habis. Coba kalau mereka nggak gila sokal, nggak gila kekuasaan, habis. Cina di sana jadi kepecahan dari Singapura, Cina, Malaysia dari Singapura kan satu. Makanya nggih kula suwun, masih sampean tasawuf lah ora usah gede politik. Wis biasa. Analisis secara ilmu, meskipun saya ya gak nyalek, kula ya ora politik, kula ya mboten nyalek, ya ora kepengin. Tapi ngerti ya, fikih saya masih waras, masih tahu. Fikihmu kacau. Kacau. Gak apa-apa sampe nyalon ora asal dadi lho ya. Malah dadi mlebune bangkrut. Bangkrut haram kan. Jadi itu hebat Islam Indonesia. Karena dulu Wali Songo mulai pertama Sunan Ampel sudah inisiatif bikin apa? Kerajaan. Terus karena dia gak pantas kiai jadi rojo ngongkon misanane sinten? Raden Fatah. Kalau nak ketoke misalnya apa nan seperti bojone Brawijaya itu bulike Sunan Ampel. Berarti kan ambek Raden Fatah misanan ya, bojone misanan. Ya ana wong ya ana bahasa ana ponan, tapi mestine nduhire. Ada rasa satu nih, di urutan keluarga. Tapi apapun itu kan kita menghormati lah. Dulu Islam ini pernah dikawal secara politik juga. Ketika Sunan Ampel ya bikin kerajaan Ampel Dinta, kemudian jadi Demak nopo. Saman saya ngomong begini itu saman kroso nek ketemu wong Thailand nangis tenan. Lah jajal lho, masjid ra duwe opo ra duwe. Duit telah dipaksa lah Muslim internasional harus dilindungi. Rohingya itu nggak disiksa karena dipaksa oleh Indonesia. Indonesia sekti nang, Indonesia hebat. Diawasi kan sebagai Indonesia terus dikawal. Nah, itu yang terjebak di sana dicukur dong. Bosnia pertama merdeka yang ngaku itu Pak Harto, yang bikin masjid itu Pak Harto, masjid di Bosnia jadi masjid Soeharto. Indonesia konten terang. Pak Karno itu orang Pak Karno. Itu dia ke Uni Soviet, dia mau kalau diberi hak ziarah makam Imam Bukhari. Oh, dibangun makam Imam Bukhari. Jedinge ning kono jeding-jeding Putin, mergo sing bangun Putin. Jadi bar Pak Harto Putin. Piye gitu? Wong Indonesia. Udah Indonesia. Makanya susah ya, sekarang pun orang hormat betul sama Indonesia. Aku ya gara-gara menuruti hasut, rantuk, salam template, proposal ditolak terus gede. Modelnya itu hampir gak untung terus. Allah karim, muga sepuro. Tapi nak terus-terusno kelakuan ini abot di sepuro. Serut. Nah iya wong Allah wis buktekno janjine wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Dan rasa takut Anda diganti rasa aman. Kita semenjak umat Islam terpelajar, yang menguasai bisnis, menguasai politik, kita kan aman betul. Itu pejabat sowan kiai. Wedi tenan. Malah kiai sing kakean tomat. Repot. Tapi ora salah kan normal ya, wong normal. Tomak kuwi napa? Normal. Fala takhshawhum mongko aja wedi sira kabeh kufar wakhshaw lan wedi sira nek ingsun. Alyoma ing dalam iki dina akmaltu nyempurnano ingsun lakum maring sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh. Ya ternyata iki lho sempurnane agama. Agama kuwi wis agama Islam wis tak sempurna. Manane ahkama, tegese pira-pira hukum-hukum din wa faraiduhu lan pira-pira fardu-fardu din. Jadi ketentuan dalam Islam sudah selesai. Falam yunzal mongko ora den turunno badha sause hadil ayat apa halalun ketentuan halal wala haramun lan ora ketentuan apa haram. Setelah ini sudah ada lagi ayat tentang halal. Tinggi intine iku kula suwun jenengan kudu seneng fikih. Soal kritik ya gak apa-apa lah, asal masih ilmiah. Piye-piye agama ini dianggap sempurna setelah penjelasan halal haram selesai. Padahal halal haram itu urusan fikih. Ya kayak tadi lah yang saya contoh tadi. Anda secara tasawuf bilang senyum itu sunat, senyum ibadah oke. Tapi harus ada yang ngomong fikih untuk apa? Nak senyumnya mau ngerayu apa dijak selingkuh ya haram, harus tegas. Paham ya? Harus menyisakan kayak ngaji gini, hukumnya piye tegas. Niatnya gak dari masalah apa cari ilmu? Nak loro-lorone ya 50-50. Oh, coba mau ngaji ku ibadah lho kok sik. Rai-rai ngene iku ya ora mesti. Kayak kudu apa? Lha contoh gampang masjid lah. Masjid tuh nggon sujud mesti apik. Jare sapa cara fikih ana masjid diror. Masjid apa? Nyatane ya ana masjid tandingan. Jajal lah wis saiki di masjid ala aswaja. Terus pojok desa masjid ala HTI utawa ala MTA kan arang ngamuk. Tapi mbak arani diror ora mesti model Islami. Paling adu statement sampai ora. Makanya kita harus ngomong, piye hukumnya dua masjid? Nah, Gus Afif takoki sejenis apa enggak? Kalau sejenis oke, kalau enggak ya. Kita tetap butuh fikih karena kita akan menghadapi sekian masalah. Gitu. Soalnya hukumnya nampa duit proposal. Kita harus ngomong. Untuk apa? Hadun nafsi apa manfaat tenan? Ora ono santrine jebule digelembung. Ono survei nyileh santrine wong. Repot. Mbok gedhingi wong anyaran mulya kok mbok gedhingi. Mbok halalno yo. Wong barang haram kok mbok halal. Antara tasawuf gampang, aja buka wadine wong. Bar saiki ora ono hukum no. Wat mamtulan sempurnano ingsun alikum ngatasi sira kabeh nikmati ing nikmat. Iki ikmalihi kelawan nyempurnakno iki agama. Faqila lan didhawuhna bidukhuli Makkah sebab mlebu Mekah aminina halis sentosa. Tapi wakila ya. Wakila nu jarene sempurnane agama sakwise Kanjeng Nabi naklukno napa Mekah. Nah iki jelas dhaif kaul ini apa-apaan. Mulane wakila isi kota mriki kudu. Ya sempurnane agama ya agama halal harame selesai. Mekah itu kan bagian kecil dari Islam. Islam kan seluruh itu di dunia. Memang kita katakan Mekah Medina itu sentral Islam, tapi ya tidak juga, seluruh dunia ini butuh napa is. Nah, darani Mekah segala-galanya berarti kok sholat ala Mekah itu terus jadi master. Nah, Mekah ra ono kunut berarti kunut salah, master ra kunut. Wah, ning Mekah ra ono wiridan berarti wiridan salah, mergo ning Mekah ra ono apa? Wabe bid'ah, ora iso kan. Yang sempurna itu hukum. Sekali Nabi mengatakan wiridan itu sunat, ya akan sunat ila yaumil kiamah, meskipun ada daerah tertentu yang enggak wiridan. Tapi kowe meskipun sering wiridan darani wajib ya geblek pisan, ora wajib kok, Mbok. Wajib. Mana kula seneng kados pondok teng Sarang, teng Anwar, Lirboyo, kula teliti. Angger sholat, padahal sing imami pun Mbah Mun, yo separuh wiridan, separuh mirip. Wah, itu bagus tuh, cerminan fikih. Jadi karena kalau wiridan semua nanti dikira fardu ain. Kalau tidak semua kayak Wahabi Anti wiridan. Anti wiridan. Bagus lah, tadi sing bubar anggapnya wong pinter. Penjaga konstitusi kesunatan. Karena ngerti nak ra wajib, Dilakoni. Ya ini. Kula nanti jamaah teng Lirboyo berkali-kali juga. Dia tak teliti. Ternyata saya punya teman yang dokter di Uzbek, di daerahnya Imam Bukhari. Itu yang persis seperti itu di Uzbek. Karena diduga abahnya Sunan Ampel Ibrahim Samarkandi yang di Tuban itu orang apa? Uzbek. Di Uzbek yang ngono. Sak masjid itu separuh wiridan, separuh enggak. Jadi sing dasinan, sing sibuk-sibuk yang langsung buka. Separuh ya wiridan. Jadi itu jangan anggap itu ketepaan, itu orang-orang yang pinter semua itu. Jadi sing wiridan ya wong pinter. Karena ayatnya kan loro. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا dan terus واذكروا الله كثيرا satu. Jadi فانتشروا ya ono separuh. Sing واذكروا الله كثيرا ya. Jadi terus cara kula itu peradaban yang harus kita jaga. Are kula, lho kula umpama wong kok do ora wiridan, kula wiridan. Tapi nek sampean wiridan kula ya mboten. Karena saya menjaga konstitusi tadi, menjaga umpama umumnya wong ora wiridan, Gus, kula wiridan. Tapi nek umumnya do wiridan, kula mboten. Tapi kan kula kiai tetep eling Pangeran terus ngawur. Masya Allah. Lho ndak wiridan ora kok terus ra eling. Wong kiamat wa udah. Eling Pangeran pak ngawara junubi iki ngawur padakno. Makanya kan kita bingung, Guys. Contoh gampang itu begini. Ya, tak contohno. Imam Syafi'i itu pernah mengatakan Laits أفقه من مالك. Ngono. الليث أفقه من مالك. Imam Laits bin Sa'ad itu pinter masalah fikih timbang Imam. Padahal Imam Malik itu gurunya Imam Syafi'i. Tapi di Bukhari itu Imam Bukhari lebih sering menyebut Laits ketimbang Malik. Masyhur. Sapa sing ora ulama sini Laits bin Sa'ad? Karena dia itu peneliti ulung. Imam Malik kan ngendikan gini, jika أقوال رسول الله itu kita tidak tahu maknanya, maknanya mutaribah, maknanya nggak jelas. Kita melihat أحوال أهل المدينة, kita melihat perilaku penduduk Madinah. Karena yang bisa menafsiri أقوال رسول الله adalah أحوال أهل المدينة. Sehingga makil ya مكيل أهل المدينة. Karena Nabi doakan اللهم بارك لهم في مدهم وصاعهم dan sebagainya, في كيلهم. Pokoknya orang Madinah itu spesial bagi Nabi. Karena peradaban Nabi itu dibangun di Madinah. Sekarang pertanyaan saya begini, saya setuju pendapatnya Laits. Misalnya kita ini kan kiroahnya Asim bin riwayat apa? Hafiz. Hafiz punya guru Imam Asim, Imam Asim punya guru Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman As-Sulami ini ngaji sama Sidina Ali. Sidina Ali hidupnya di mana? Di Kufah. Di Mekah yang katanya منبع الوحي, ternyata kiroahnya itu minoritas. Karena di sana hanya sahabat biasa, namanya Abdul bin Sa'ib, bukan sahabat akabirus sahabat, bukan sahabat papan atas. Makanya di kitab-kitab kiroah أصح القراءات سندا Asim. Mergo tok Sayyidina Ali bin Abdul bin Mas'ud. Yang dua-duanya hidup di Kufah. Terus Abu Musa al-Asy'ari dan Mu'ad hidup di Yaman. Rungono nggih. Nah, Khalid bin Walid hidup di Palestina. Dibantah Imam Malik kan disurati Mbak Laits bin Sa'ad. كيف تقول بأن أحوال أهل المدينة أشد ngene. Oh, disurati وإن أصحاب رسول الله تفرقوا في البلدان dan semuanya membawa ilmu dan أحوال رسول الله. Kenapa kamu takhsis Madinah? Harus kamu cabut fatwa itu. Dia Imam Malik. Nggak bisa. أصحاب رسول الله تفرقوا في البلدان. Sapa sing ora alime Ali bin Abdul bin Mas'ud uripe ning Kufah. Amr bin As uripe ning Mesir. Sebutkan sekian. Gak ojo geman kowe dadekno Islam fokus ning Madinah. Imam Malik yang muni ngono. Imam Malik dia tetap saya tidak akan memperbandingkan Madinah dengan kota lain. Aku tetap yakin Madinah itu fauqa kullil bilad. Dari Imam Laits gak apa-apa, ora urusan keyakinan ora apa-apa. Masalah Madinah afdhalul bilad gak apa-apa. Tapi nak sanad ra oleh. Karena tadi coba orang Kufah tok Nabi ternyata lebih cepat. Coba sanate Ibnu Katsir tok Nabi bertele-tele. Ibnu Abbas uripe ning Taif, rungono Ibnu Abbas uripe teng Taif. Akhirnya Imam Mujahid ngaji Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ngaji Mbak Zaid bin Sabit. Muter. Wong Mekah kok tok Kanjeng Nabi muter karena yang nempat di Mekah, nyuwun sewu, sahabat kelas kedua, ketiga. Sementara sing urip ning Kufah jauh dari Mekah Sayyidina Ali, papan atas. Abdullah bin Mas'ud. Artinya Imam Laits mengingatkan Imam Malik, kowe ora usah ngono, ora dadekno Madinah master, Mekah master. Piye-piye ashabu Rasulullah sing papan atas banyak yang enggak di Mekah, banyak yang enggak di Madinah. Tafarraqu fil buldan. Akhirnya kita komparasikan, ya sudahlah. Madzhab Malik mungkin fil biqa fil buqah. Tentu kita tidak pernah bandingkan buqahnya Madinah dengan Indonesia. Enggak mungkin Madinah bareng Solo kan, kan kasus. Tapi kalau masalah ahwal, masalah tradisi, paham ya? Bisa saja orang Indonesia tradisinya lebih mirip Nabi. Kalau saja misalnya mahabbatu ahli bait, mahabbatu Rasulullah. Orang Indonesia tibaan Barzanji. Karena dulu ada biasa zaman sahabat, Hasan bin Sabit itu sering gawe qasaid sing madheh Nabi. Berarti sanad madheh Nabi itu jelas. Sementara di Mekah madheh Nabi dilarang, jare koyok kultus makhluk. Masa kayak anut adat Mekah mergo iki ada di Mekah? Aneh kita, kowe kudu pede kan. Mau jadi wong kudu pede, kudu percaya diri bahwa kita benar dalam bertradisi seperti ini itu benar. Dan sanad kita juga jelas. Jadi kira jelas kan aku melok-melok, maksudnya nek kita harus jelas, no? Sama-sama ridho nempel melok. No. Nah, dalam hal itu kata Imam Syafi'i, beliau komentar, Al-Laits afqahu min Malik. Dalam konteks ini Imam Syafi'i mengikuti pendapat Laits. Ya, nggak mesti sanad itu bertumpu tentang Mekah atau Madinah. Karena tadi jelas sanadnya Imam Asim itu waktu Kufah. Hidupnya itu di Coba sekarang zaman kalau ngaji nahwu, ada enggak di nahwu? Qala ahlul Madinah, qala ahlu Mekah. Enggak ada, yang ada Basrah dan Kufah. Karena ilmu sudah di ashabu Rasulillah sing ahli balaghah, sing ahli apa semuanya sudah pindah Kufah. Ora ono misalnya ngaji nahwu qala ahlu Mekah. Wa khalafahum ahlu Madinah, ora ono kan, sing ono Basrah. Basrah. Kufah. Mergo wis geser napa? Sembrono. Saiki sering ngene dibantah wong, Mekah ra ngono kok Indonesia ngono. Mekah mbek Indonesia ra mulya Mekah. Wah, ora. Ora ngomong bodho angel iki. Nak bikoke bukae oke lah afdal Mekah. Tapi kalau tradisinya ndak Ndak mesti. Mesti. Wah, Mekah kalau di tradisi Abu Jahal ngusir Nabi. Penduduk Mekah itu tahu sepakat ngusir Kanjeng Nabi. Lah nek iku mbok anggap mastere tradisi yo. Mulane do gething maulid, lah babae ora mati seneng Nabi. Mulane kadang bocah Kowe biasa wae, wong mikir napa? Coba jero-jero. Mari fitnah, no? Cuma ini ilmu ya. Kalau mereka pede menyalahkan kita, kita juga harus pede dengan tradisi kita. Karena ilmu itu harus salah yakin, harus yakin. Oh, ilmu kok nunuk-nunuk itu apa? Wa atmamtu lan nyempurna wa radhitu lan wiridane ingsun ikhtar tegese milih ingsun lakum maring sira kabeh. Al Islam ing Islam tak pilih dinan ing dadi agama. Aku wis rido Islam saiki dadi agama. Mergo wis cukup wis nerangno halal haram. Beda zaman teng Mekah ya, apapun sempurnane Mekah, iku Nabi nate sakata. Sakata itu menang. Menang dari mengharamkan zina, ngaramno maling. Tentu Nabi tidak pernah menghalalkan, jangan salah. Nabi tentu tidak pernah tapi kan pernah sakata. Sakata itu bahkan anil khamri pun pernah nopo? Sakata, pernah dia. Karena Nabi fokus orientasi nerangno napa tau? Tauhid. Sehingga khamr bolak-balik diombe sahabat mergo zaman itu apa? Sakata. Nggih. Nah, tapi setelah periode Mekah, apa periode Madinah ini detail. Halal haram itu sudah detail. Makanya dianggap sempurna. Sempurna. Jadi kira usah darani itu. Berarti periode Mekah tidak sempurna. Ya cangkem elek, ora usah muni ngono. Ada periode di mana Nabi dulu misalnya nggak ngaramkan khamr. Nggak sakata, maksudnya tidak ngendikan tentang haramnya khamr. Makanya sampai sahabat niku ya biasa ngefly. Gue coba tiru. Zaman itu rong karat, no. Nah, aku di no utang. Oh, iku ngeflekno tenan. ورضيت lan ridho ingsun اخترت tegese milih ingsun لكم maring sira kabeh الإسلام Islam دينا ing hale dadi agama. فمن mongko sapane wong اضطر iku kepeksa sapa من في مخمصة ing dalem ngrasa lesu مجاعة tegese misale lesu إلى أكل شيء maring mangan perkara مما sing perkara حرم kang den haramno apa ما عليه ing atase ما. Bareng ngono فأكل mongko mangan sapa من ه ing ما حرم غير متجانف hale ora wong sing napa berkecenderungan napa sing napa cara iki kuno maknane sing condong, أي مائلا tegese condong لإثم. Jadi dia makan haram bukan karena mentalnya seneng haram, memang karena terpaksa.